dak sapenakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku, Bagong? Ora ngentoke swara 40. Kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon apa? Ora, seprene aku ya mung mancik watu. Karo kena banyu sithik-sithik kae. Nyes. Jadi kok ora. Aku mung nagih Baladewa. Kene iki acor, kene kita aspal. Wah, kowe ini arep magang. Janjimu muluk kaya Dara Kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngece karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan, kowe ngece karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpuhke kawula, kowe tak demo jengkelang kowe bar. Akon piye? Ngamarta ki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun Darmakusuma kula tajak salaman, kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dhek tukang ngomong aku, dhek sing ngayomi aku, dhek sing nesui karo aku. Aku juragane. Ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso kowe. S2 ora tau lulus kok. Pirang tahun SD kon? 8 tahun nih. SD nunggak ping pindho lho. Aku jepret gurune. Oh. Kurang ajar ayo gurune mureng-mureng. Ora seru kok. Minta tarik tik ngono ta. Ora kurang ajar iki. SD kok wis wani jepret gurune. Diajari Semar ya mbiyen. Diajari Semar ora. Ayo Mawang Sulan. Kan iki sampean ngejan apa? Wah, panuswane jajalan. Kowe saya ngino Mananoto Mandur Prabu Baladewa. Saya ngias Mananoto Mandur Prabu Baladewa, beto. Ayo, neng kene tak gawe sayembara. Kok Prabu. Dereng ngantos paripurna anggen kula nampi sabda pangandika paduka Kanjeng Koko Prabu. Menika mboten panglingkat didene sowanipun Panakawan Petruk. Sumawana Panakawan Bagong Koko Prabu. Yai, kula piyambak ugi mangertosi. Dipun menapak-menapakno Petruk menika tasih Panakawanipun kadang-kadang kula para Pandhawa. Petruk menika tasih abdi ngamarta. Mbok menawi Petruk sowan wonten wigatos tumuli katimbalana. Menapa wigatosipun Petruk sowan? Koko Prabu. Nggih. Panakawan Petruk sowan kaliyan Panakawan Bagong. Lah iya pun Kakang wis ngerti. Nek Petruk wae najan wujuding Panakawan ngerti tata krama unggah-ungguh. Piye tata kramane ngadhep marang Nalindra? Piye to unggah-ungguhe ngadhep marang Nalindra kuwi Petruk wis ngerti. Coba to saiki gagasen. Bagong ki laku dodok ya ora, nyembah ya ora, ratu dijak salaman ki anggepe apa? Gong, aku ora iso mong rowe to. Melu kena ning tata krama. Aku lek ra tata krama nggon endi wis? Ratu kok tak jak salaman. Kok sik to? Saku tak matur ngesani suwun Prabu Darmakusuma. Matur apa? Sinuwun. Bagong kepiye? Sampeyan gerah penggale kula jak salaman. Ora Bagong. Lah kuwi do dirungokke. Wong sing dadi ratu tak jak salaman santai wae kok. Wong liya do geger iki ngopo? Wong ya derajate padha, dheke karo aku ki mung daya, padha-padha entuk wedang segelas. Kok rame lho, Gong. Sing elekke iki Sinuwun Mandura, ora peduli. Aku nang kene iki nang gone juragaku kowe. Juragamu sapa? Ndara Pandhawa ra juragaku to? Bagong. Nun, ning kowe dudu tata krama. Kula nek ra tata krama nggon apa? Lho, kok sak malah sajak sora leh ngomong, kok sik to? Koko Prabu sampun to. Ora, aku mengeleke Bagong. Aku pengen Bagong kuwi ditata krama kaya Petruk. Ngadep ratu kuwi ya kena ning nganggo tata krama. Lek kula kurang tata krama nggo napa? Wah, jan. Sesore kok gawe masalah lho. Wis kok aja tanduki ya aja tanduki. Kok tanduki piye aku ki wong emosinane. Aku nek digetak wong iki cepet nesu e.
Mbok alon iso to Bagong, kowe nganggo tata krama, ngono ora apik to. Bagong. Nganggo tata krama, aku ora budhek lho, Tru. Ha iya. Mengkene kono kok bengok-bengok. Koko Prabu sampun. Sampun, mangke malah panjenengan boten kajen. Lho sirku ki ngandani ya kena ning aja ning pasewakan. Menika nembe wonten Narendra Siriwaka. Mangke ndak malah gegeran kaya ora apal karo watake Bagong. Ya wis tak kuat-kuatke. Ora kuat dibecakke. Oh, Bagong ki ora. Iki senengane aku wis wegah aku mau wis omong karo kowe to aja gawe masalah. Aku ora gawe masalah kok diwarahi kok. Aku nek diwarahi sapa-sapa ora wedi. Petro dalem Padhararja sapraptamu Panakawan. Wilujeng Gusti. Nering sambi kala sowan kula bekti kula kunjuk. Iya Petro ndak tampa Bagong Padhararja. Pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma. Sowan kula nering sambi kala kula kepareng ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Kula cancang pucake weni dumaweng wijang rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuanan modar. Wong ngene iki dianggep ora tata krama. Oh iya ya. Iya mandake bahasaku ya apik. Petro Padhararja sapraptamu. Panjenenganipun Sinundrawati wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya ya Petro tak kumpa pangestu manana Panakawan. Kula punika jimat paripi dayana ing kasantosan. Ponokan Bagong Padhararja pangentunipun sinuwun Kresna wilujeng bekti kula kunjuk nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ing kasantosan. Dipun sekecakaken dipun lenggah sinuwun. Iya Bagong kaya ora kepenak Panakawan Bagong matur sembah nuwun. Petro Padhararja sapraptamu. Panjenenganipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Wong edan Bagong Padhararja. Wong edan Bagong Padhararja. Lho lha iki ya ora ngece karo aku iki. Aku ki ratu nimbali karo Batur kok ora diwangsuli iki piye Kresna? Gong, mbok wangsulan to. Kowe wis tau ora aku mlebu rumah sakit jiwa. Ha ya urung. Ah mbok sing apik nek ngomong ki. Ngenake atine Urawang, ngenake atine kanca iki sepira abote to? Aku ki nang omah disembah anak putu lho, Tru. Bojoku kowe ngambung tanganku. Kono kene mung diedan-edanke. Harung tau edan dunekke edan. Kok Prabu menika ya salah kok. Lho salahku ngono apa? Wong Bagong ki ora tau edan kok dunekke edan. Ya aja ngono to. Nadyan to kawula ning aja sak kepenake dhewe. Wah, sajae loro ati tak unekke edan. Inggih, sajaipun ngaten wong Bagong ya kedunungan rasa. Ya to Bagong. Ah iya, anu nggih. Ya wis. Anu apa? Bagong. Wong bagus dhewe sak donya. Raharja sapraptamu. Bagong. Lho iki dunake edan ora wangsulan direke bagus ora wangsulan. Kono gong rasa melu ning jero kowe mari geger wae kok kowe. Wis tau ora aku bagus aku ki ngilohi sok semapur lho, Tru. Kok dunake bagus kuwi lho. Wong nglulu karo wong ece iki nglarake wong nglulu. Wong ngerti ora wong nglulu? Ora ngerti. Wah, kudune ngerti wong nglulu ki nek wis dimplok terus di nglulu, diulu. Wong lulu ki ngunekke wong ning ora karo wonge ning slole nyuwara ning wonge sing diunekke ning jejere kuwi lara banget asline. Aku ki wong bayi we tak liling sok mecicil kok diunekke bagus. Kok Prabu sing lumrah mawon. Yo Bagong Padhararja sapraptamu. Panjenenganipun Ndara Baladewa ngono penak dadak wong bagus wong elek. Bekti kula kunjuk. Yo. Pangestuku tampanana. Kula tumpu kula lho yo kowe. Modal ora kowe. Walat karo ratu iki ngono kuwi. Kula pundi nggo jiman dayana ning kasantosan. Petro. Nuwun. Slamet. Nggih pangestunipun Ndara Werkudara wilujeng Bagong. Nuwun. Ora celometan. Iki kraton dudu ndang kamu. Wah, anggere sing gojek kaya idak ndasmu. Diar kowe. Wangsulan saiki gage. Mana mau ora wani kok. Ditandasi ya luwe dhewe apa? Ayo sing seru. Baterene entek. Baterene entek. Tak cese-cese ngomen rada seru. Tak cese. Petro Padhararja, pangestunipun Ndara Janaka wilujeng Bagong Padhararja. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng.
Apa Bagong? Batrane entek. Pangestripun Ndara Janaka bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Petro Padharjo, Petro Padharjo. Wilujeng Ndara kembar. Bagong Slamet Pangestripun kembar. Ndara. Ndara. Wilujeng bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya tak tampa pangestu tampanono. Petro dalem jenengan. Ana wigati apa dene sowan mongko tanpa tinimbalan marga matura marang panjenengan ingsun. Apa saka karepmu dhewe apa diutus bapakmu Semar? Petruk matura ingkang terwaca. Saderengipun kula matur kepareng kula ngaturaken tebasi di sekolah bening tulen kula puapun tangga bilih wonten lepat kula nggih kula munjuk atur ngersa paduka sanata. Lan nyuwun pangapunten mawi kiranging tata krami duna dungkaping tanduk jer kula menika namung batur, kula menika namung Panakawan. Mila mboten aneh menawi kirang tata krami, mboten aneh menawi kirang subasita. Ora dadi apa Petruk matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti dungkap angka kalih. Sowan kula niku mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Diutus dening bapakmu nggih. Ya gene bapakmu dene utusan marang sira Petruk. Ngaten sinuwun. Uda kawis sampun wonten setunggal candra menika, bapak menika kula waspadake niku kaya wong lara ning ora lara, kaya wong masuk angin ning ora masuk angin. Lah niku dadi bingung raos sing manah kula kali Gareng kali Bagong. Wong bapak niku dicaosi daharan ora dahar, dicaosi undukan ora diunjuk. Penerawange kaya adoh ning katon suwung penyawange. Mula kula kuwatir nek nganti eneng apa-apa sing tumanduk dhateng bapak sing kelangan nggih ming kula Gareng karo Bagong. Terus kula catelu sowan resane bapak. Matur resanipun bapak. Pak eneng apa, Pak? Nek pancen bapak kuwi duwe kepinginan, bapak ngendika karo anak-anak, bapak ki wis sepuh, tur anak-anak wis mentas kabeh. Sing jeneng wong urip ki Cakra Manggilingan. Jaman aku isih cilik, Gareng isih cilik, Bagong isih cilik biyen, tok tetah, tok dulang, tok turuti apa penjaluke anak. Lah saiki nek anak wis mentas kuwi, nek wong tuwa wis tuwa, kuwi dadi tanggungane anak. Penjaluke wong tuwa kuwi dadi tanggung jawabe anak-anak. Mula nek bapak duwe penjaluk, ngendika aja meneng wae kaya ngono kuwi. Kula matur ngoten niku. Iya, Petruk. Bareng kula matur ngoten niku, bapak terus krekel-krekel. Sikile gelem mandhap saking lincak. Terus gelem nyawang kula kali Gareng kali Bagong. Terus bapak maring pangandikan. Petruk, Gareng lan kowe Bagong, kowe aja wedi, kowe aja bingung. Aku ngene iki aku ora gagas uripmu, aku ngene iki ora gagas uripku. Aku kaya ngene iki ora gagas marang kahananku dhewe. Ning aku kaya ngene iki aku gagas marang kewajiban sing tak sandhang. Kewajibanku mbiyen nalika aku ditarik karo Kanjeng Rama Sang Hyang Wukul Bathara Tunggal, kepengin urip ning kayangan apa ning jagat. Aku pilih ning jagat, pilih dadi pamama. Tumuli aku medhun ning jagat. Lan aku sinampiran pakaryan sing tak mong kuwi para-para satriya ingkang ngateteken ati suci pepayung budi rahayu. Satriya-satriya ingkang nengenake marang kautaman. Wiwit Ndara Palasara nganti tekan para Pandhawa kuwi pirang-pirang turunan sing tak dherekke. Kok rasaku kaya mathuk, rasaku kaya cocok lan gathuk. Lan suwe dhewe aku momong marang para Pandhawa. Wiwit Pandhawa isih kuncung nganti gelung, wiwit Pandhawa isih jabang nganti celaprang. Nganti Pandhawa saiki duwe negara dhewe, ya kuwi negara Ngamarta. Kowe tak kandhani ya, Truk. Nuwun sewu lho, sinuwun kula nirakaken swantenipun Bapak. Iya, Petruk ora apa-apa. Kowe tak kandhani. Negara Ngamarta menika mbiyen didadi negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi, gemah Ripakarta Tata Raharja. Kawulane padha manunggal tetunggalan sengkut gumregut, manunggal kebak karo kunal. Manunggalake tekad sebaya mukti sebaya mati njunjung marang derajating praja Ngamarta. Mula ora aneh nek Ngamarta mbiyen kondhang kaluka. Negara ngendi-endi kepengin kaya negara Ngamarta. Nggih, Pak. Ning saiki kok wis beda, Truk. Wonten niku. Saiki Ngamarta kok wis beda. Ngendi-endi padha regejegan, ngendi-endi padha bentak sirah, ngendi-endi padha golek menange dhewe. Luwih-luwih saiki uripe kawula Ngamarta ora tentrem.
kulit urung marang ora tentrem mergo akeh para kawula ingkang padha nerak marang pernatan hukum negara Ngamarta ngudel bingung nungsang puyang numbuk bentuk sakarepe dhewe Wekasan Mentala karo sanak kadang mitra kawruh tangga teparo wakon kasembatan kang ginayu lah kanan sing kaya ngene iki yen tak sebut Ngamarta ki saiki krisis moral ngoten niku bapakmu ngerti moral ngertos ning niku arep piyai ra sekolah ning mergo Srawung dadi pinter kok. Tumrap kula niku pinter niku ora mergo saka sekolah. Srawung niku nek jembar Srawunge ora bedak-bedake niku ya dadi jalaran pinter. Mergo nglumpukke ngelmu saka kanca rowange niku ngoten. Iya Petruk nggih. Lah terus kersane bapak aku arep dandan-dandan negara Ngamarta. Mergo sawangan apa ora gawe perih hati papan-papan pamulangan papan-papan panembah ora padha diparani sing diparani papan-papan maksiat mung perkara bab sepele wae wekasan Mentala ngilangke karo nyawa kancane nyawane sedulure wah kaya ngene iki nek diteruske Ngamarta kuwi ora bakal suwe to Ngamarta ki tak etung mung sak uruping damar sak umuring jagung nek ora didandani mesti bakal remuk bubuk dadi rempon lah mula aku pengen duwe gagasan bangun kayangan kaget kula bapak niku wong sekeng wong ora duwe bapak niku wong melarat bapak niku nuwun sewu napa-napa sing nyukupi anak-anak arep bangun kayangan terus bapak paring pangandikan ku sik lho sadurunge kowe kaget aku bangun kayangan ku ora papan sing magrong-magrong dumadi saka kencana mutiara mutiara jamrut hergeni ora ning bangun kayangan ki mung sanepa sanepaning tembung mergo kayangan ki papan sing kebak kanikmatan kebak karukunan kebak kamanunggalan ayem lan tentrem ora ana rasa memungsuhan ki urip ning kayangan mula aku pengin dadekake negara Ngamarta ki kawulane mbane urip ana ing kayangan mula aku pengin bangun kayangan ning negara Ngamarta wonten niku lah terus kula matur lah terus kersane bapak pripun syarate kowe tak kongkon tempundi Pak Suwana ndara-ndaramu Pandhawa aturana rawuh ning Karang Kadempel sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat kelima sada mergo ngene to kawula ki ora butuh diwenehi dhuwit kawula ki ora butuh diwenehi brana pijes ning kawula ki butuh dicedhaki rasane karo para pengarepe nek pengarepe ki kerep mudhun dadi siji karo para kawula mriksani sengkut gumreguting para kawula nggone bangun negara bangun praja bangun desa kuwi ndadake rasa gumregahing para kawula merga digatekake karo pengarepe. Mila sinuwun kula aturi tedhak wonten ing Karang Pradesan. Mresani para kawula anggenipun sami sengkut gumregut bangun negari Ngamarta supados gumregah raosipun para kawula nek perlu ditanting. Ngoten. Rasane ditanting. Kawulane mriku rasane ditanting. Kowe kurang apa, kowe butuh apa, lan sing tok karepke piye. Niku mengke bakal metu kabeh penjaluking para kawula ora kok mung ditampung ning dilaksanakan tegese diwujudi ngoten iya Petruk nggih mula sowan kula saking Prabu Darma Kusuma menika sampun ngantos panjenengan menika dumeh dados nalindra kula nuwun sewu lho kula mboten nyacak kula mboten namung kula menika dapur kawula kula ngemutaken dhateng panjenengan sak sampunipun dados nalindra menika sampun ngantos supe dhateng para kawula mergi sesebatan Sang Prabu menika miturut basa kawikina menika tegesipun pelayan utawi pembantu tegesipun bantu dhateng masyarakat bantu dhateng para kawula panjenengan kudu cedhak karo para kawula ngelingi panjenengan lenggah dampar menika amargi semantenipun para kawula aja ming para nalindra sak pepadane sing disrawungi Cembengan dumeh dadi Nalindra terus rawunge karo Ratu Ndarawati, Nalindra Mandura, moh rawung karo para kawula. Wonten niku mboten sae. Menika ngicali kapitadosanipun para kawula. Mila monggo kula dherekaken rawuh wonten ing Karang Kadempel, sinambi mundi pustaka jamus nyang jimat Limasada, mujudaken negari kang adil makmur warata tias bagya mulya. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya Petruk nggih. Rampung, Gong. Terus sumene ora ana. Hah? Ora ana sumene. Nek cara nggone dhewe kan bar pidato terus sumene terus sumene pisanan sop. Wah. Sop dengkulmu mlocot kuwi ora padake nang resepsi. Iki nang kratone sop.
Sop sepatu gelem po? Sul. Sul sepatu kok sop sepatu ora. Wis kari ngenteni. Petruk dalem Pandhawa kuwi 5. Nggih. Aku tak nari karo adi-adiku ya Petruk. Oh monggo menika langkung prayogi. Werkudara. Nggih. Penemumu piye bab ature Petruk? Kuwi becik lan apik. Petruk. Nun. Yen bapakmu arep bangun kayangan, yen perlu Prabiya aja metu saka bapakmu. Jodipati mbok tahu bandane ora bakal wegah. Waton kasembatan penjang kamu. Alhamdulillah. Proposal 1 masuk. Ponokawan Petruk njupuk saka maduku ora aru bakal wegah Petruk. Matur sembah nuwun Koko Prabu, monggo bidal dhateng Karang Kadempel. Petruk yen perlu kasatriyanku digadhekke dhisik ora apa-apa. Waton kelakon penjang kamu. Lah piye, Gong? Truk, kok nak tekan omah omong bapak ya? Omong bapak piye? Aku bendahara. Kowe iki anggere ana danane nglumpuk kok mung arep dadi bendahara wae. Sing jujur anake bapak iki mung aku. Ora ana sing ora jujur. Oh, aku wae aku nyekel deki setiti kok. Nggih syukur. Paling pol tak Sinondrawati kok nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada menika kangge menapa? Bakal kanggo srana waliyaning Praja Ndarawati, krana Ndarawati ketaman pegebluk. Mula kowe ngerti dhewe. Pranatan negara Ngamarta sing dhisik didhisikake, sing tiba mburi kudu tiba mburi. Ora kena dumeh ana apa-apa, sing mburi didhisikake mengko ndak ora prayoga Petruk. Wo, la wis. Gong, ayo mulai. Mulai piye? Ha iki ora sukses. Arep didukung Ndara Werkudara, Ndara Janaka sarujuk Ndara Klasewa Nayogyani ning jebul soane awake dhewe kalah dhisik. Kalah dhisik karo sapa? Sinuwun Ndarawati. Terus Sinuwun Ndarawati ngopo rawuh mrene? Negarane ketaman pegebluk. Ah terus nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada. Iku ngopo? Kok ngoyak wae to? Iki pertanyaan wangsulana. Iya. Dinggo tumbal negara Ndarawati. Kok ditumbali mergane ketaman pegebluk? Kawulane iki ngrekoso uripe, isane waliyane Rama Temajati nek ditumbali pustaka Jamus Lima Sada, paham? Matura, Truk. Kok matur piye? Kanan iki terasa ganjil, Truk. Kok ganjil? Iso matur ora we? Ora. Mundur. Kowe arep matur? Heeh. Ora gawe masalah lho. Wis ta, mundur ah. Kowe iki mung iso omong ning ora iso goleki solusi terbaik. Mundur nih. Kok teles to, Gong? Kathokku teles e. Mboyo ganti ora. Aku sing matur. Ya, ora gawe masalah. Ora rasa kuwatir. Namanya gitu. Iya. Ponokawan Bagong. Nun inggih. Arep ngopo Ponokawan? Ajeng menyiliki kidik. Apa to? Menyiliki Diki. Kaya keruwe. Ajeng mini siliki diki. Anu, apa? Niti priksa pangandika panjenengan. Bab sing ngendi? Jare wau ngendikanipun Sinur Prabu Ndarawati rawuh mriki mergi negarane ketaman pegebluk. Iya, Bagong. Terus nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada. Selanjutnya Koko Prabu rawuh kepengin nyuwun ngampil pustaka Jamus Lima Sada kinarya nambak rengkaning praja. Kowe arep ngopo? Mangke riyen. Nun samu nggih sinuwun. Sing jeneng pegebluk menika dipun dawuhaken dening dewa kagem papan ingkang titahipun sampun boten purun eling, sampun boten purun manembah. Dikandhani apik-apik wis ora gelem, anane teng mriku niku tumindake ming sarwa maksiat. Molima dilakoni wonten papan mriku. Mula Gusti paring pegebluk dhateng papan niku merga menungsane wis ora iso dikandhani. Niku ingkang disebut pagebluk. Iya. Lah saniki kula tak nyuwun prisa. Sinuwun Ndarawati paring dawuh nek negarane ketaman pegebluk. Upama ana pegebluk lho, upama niku sing ketaman negara Ngastina. Merga Ngastina niku nalendrane jahat sak kawulane. Iya. Ning Ngastina sing ratune angkara murka kok tenang-tenang saja.
Malah Ndarawati nuwun sewu. Ndarawati niku pepethinganing negari. Apa ta sebabe kula matur pepethinganing praja amargi Ndarawati niku sing lenggah ora ratu biasa. Ning ratu luar biasa. Apa ta sebabe disebut ratu luar biasa? Mergi sinuwun Ndarawati menika ketitisan Sang Hyang Wisnu. Sang Hyang Wisnu niku dewa sing tukang nentremke jagat, dewa sing tukang apa tra? Halo ya, lho. Areng kabagyan dhateng titahipun. Lah saniki kula tak takon. Ngastina sing dadi ratu wonge jahat ora ketaman pegebluk. Kok Ndarawati sing nalindrane ketitisan dewa kok ketaman pegebluk nika nuwun sewu. Perlu dicek dulu. Ampun ngantos sampean mengke keblithuk. Ampun ngantos sampean mangke keblithuk. Mergo saniki ngaten sinuwun. Nuwun sewu, kedung jero iso dijajaki. Ning atine menungsa sapa sing ngerti? Runtang-runtung saben dina ning mentala nusuk saka mburi niku pirang-pirang. Ya. Mula saniki ampun nganti gegabah. Ampun nganti sembrono. Arepa panjenengan nganggep menika Igeng Raka pendak dina kumpul kalian para Pandhawa. Ning sinten ngerti? Ngoten. Atine menungsa niku nek Gusti ngeparengake diwalik saka apik dadi elek, saka elek dadi apik niku mung kantun ngedhepke paningale tok. Cek ngoten niku wis malih atine sinuwun Ndarawati. Menika ingkang sepisan. Iya, Bagong. Ngampun pindho? Rada seru, Gong. Melih. Kanggo bengok-bengok lara ya Mas. Ayo mau didhawuhi ora gelem kowe. Oh, wis ora apa-apa. Kuat-kuatke. Ingkang angka loro. Sakniki niku akeh sulapan. Sakniki niku akeh wong apus-apus. Sandangan Kresna niku teng pundi-pundi sakniki nyewake. Mergo sakniki akeh reok. Nuwun sewu. Ampun gampang percaya. Mula Nalendra Lenggasini Waka menika aja nggunakake netra lahir tok, ning netra batin digunakake supaya aja gampang diapusi. Lah nek iki sinuwun Ndarawati sing palsu, nuwun sewu. Pustaka Jamus Lima Sada iso digawa dening sinuwun Ndarawati, mongko jebule nika panjalmaning mungsuh. Kula nuwun sewu terus sampeyan kelangan pustaka Jamus Lima Sada. Pusaka Jamus Lima Sada menika mboten namung pusakanipun para Pandhawa, ning nika pusakanipun para kawula sak negari Kamarta. Nek nganti kelangan pustaka Jamus Lima Sada sing rekoso dudu sampeyan, ning kawula ugi ngrekoso. Ada terus? Menika leres lho kula sing ngomongke. Mula kudu kedah ngatos-atos. Adan. Ning nek sampean rawuh tarang-karang kedempel niku pusaka ora pisah karo para Pandhawa. Pusaka dadi siji karo para Pandhawa. Pusaka aman, Pandhawa ya aman. Ning sedaya gumantung dhateng panjenengan. Ajeng mangparingke sinuwun Ndarawati ya kena. Ajeng mangparingke Petruk kalih Bagong ya ora apa-apa. Niku berbawasa wonten asta paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Dasamuka. Barapaya. Gong, Dharma Kusuma. Ngoten. Mula ratri menggalih. Mboten mripun-mripun lho niki mengemutaken. Nek nganti niki wong liya telik Mangendrajala mungsuh ingkang marajal saka sela-selane Garu. Sapa sing ajeng cilaka sinuwun ratri menggalih? Maning jajalanan sukertani bauna iblis larat. Halah dalah. Lah kok dadi Bagong ucape ndrewili kaya grojokan, nyerwete kaya bete semono pategalan. Wah, langap-langap. Ucape nang ngarepe Kyai Prabu Dharma Kusuma ngina karo Kyai Prabu Ndarawati. Parak. Tru, gentenan tru. Gentenan piye? Wong sing muni-muni kok sing kudu wani nanggung perkarane. Wah, cilaka iki, asem iki. Waduh. Dewi senengane ora gagas kok. Neng kene neng sapa iki ora gagas. Kowe ket mau tak bandemi krikil iki mergo aku arep ngandani nek ning kene ana Sinuwun Mandura. Ora gedhe. Soalnya nek bandem aku iki batako. Iya. Aja men krikil. Wah, cilaka iki. Bawo. Kowe muni apa mau?
Sing pundi oke. Kowe mau ngurman piye? Ah nggih, saking ngarep tekan mburi niki wae oke banget lek kula omongke. Sing dikersake sing pundi? Kowe mau nguman-uman karo ya Prabu Ndrawati ya. Kowe nguna-unake ya Prabu Kresna. Kowe nguman-uman karo ya Prabu Ndrawati. Kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Kresna menika Ratu Ndrawati. Karo aku sambunge apa? Lho, kok nijab napa? Ndut. Cengengesan. Tak kira nek wis ijab e, jare pertanyaane sambunge apa? Nek sambung tresna ya. Gong ora cengengesan kuwi dilandang nang golo modar kowe. Ya kene Satra aku ki nek dinesani wong ora iso wangsulan e. Lho, ngene to. Ngene to diwangsuli kowe iki mau tak wangi saiki aku diwangi genti. Ambo diwangsuli wong sing gawe masalah kowe kok. Aku senengane mung gawe masalah. Ning ngrampungi ra iso. Aku gawe masalah, senenge. Ndak sepi kahanane. Aku nek ora tak gawe masalah iki gawe Satra. Yo. Tenang bae, Gong. Eneng aku tak wangsulan. Lho iki Petrus sing maju yo. Kula sing mburi kok. Wis gak masalah. Ya Gusti alon-alon. Nuwun sewu. Kula sing nyuwunaken pangapunten adik kula Bagong sinu. Bagong niku lare ndunggal warisan. Sak omong-omong niku nek perlu ora usah digagas. Mergo omongane Bagong nek digagas marai mangkel, marai nesu pun boten usah dipenggalih. Yen lumrah ora bakal tak gagas. Sepisan pindho, Bagong rasane mengi Prabu Ndrawati ora bakal tak gagas. Ning bareng ganeping ping pira bola bali nguneke Prabu Ndrawati. Kuwi dadi murkane ngono Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trima yen to adikku Ndrawati diuna-unake karo Bagong. Nggih, kula sing nyuwunke pangapura. Ora ana pangapura kanggo Bagong. Gong. Terserah ling rembug kono. Aku wis pet-petan ya, Tru. Ngopo mergane? Lah iki kok dadi masalah ora rampung-rampung. Kowe njebon nyuwun ngapura dhewe. Gah, lho. Aku wis nyuwun nyuwun ngapura mbok menawa ayem. Wis ayem ora ayem. Wis munake aku wong edan. Mau aku teko dunake ra tata krama. Ha iki terus piye? Wis maneni wae. Waneni dongkulmu loncat kuwi. Sing arep wani Rusinu Mandra sapa? Aku lek kowe. Aku ora wani kok. Ayo wis ayo mulai. Iki piye to Gong awake wae. Nek ra wani alah dene, Tru. Waneni. Nek Gusti Prabu Baladewa muntap, aku sing nandangi. Sisan gawe ngarep kene. Kene, aku dadak kok ki ngomong. Nek wani ge wani kene. Lah sembodo. Engko nek dikongkon bapak aku pimpinane lho, Gong. Kowe mburi rasa melu-melu. Saiki ndi? Sapa sing iso wangsulan? Meng aku. Piye karepe Mas? Lho. Karepe piye? Lho, sermu piye? Aku takon karo kowe. Karepmu piye? Kowe wani karo Hyai Prabu Ndrawati? Mboten. Lah kok kowe nguna-unake? Kula ora nguna-unake, meng ngrasani. Ngrasani kok ana wonge. Masalahe nang kene. Ambok lunga sik ora masalah. Wah, Bagong kowe aja sak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Kowe aja sak kepenakmu dhewe langsung karo Baladewa. Saiki ngene wae. Pripun? Aja nganti dadi pasulayan, nggih. Kowe bali. Bali piye? Bali yo. Wis ora ana ojek. Iki adoh iki nggone iki. Kowe bali yo. Terus nek bali kondo karo bapakmu. Bapak kula Semar. Heeh. Kondo karo bapakmu. Bapakmu kok ngilo karo gitoke. Bapakmu kok nyawang karo cengele. Bapakmu ki mengkere gediban 17 wong elek nyolong mripat. Mong batur karo bangun kayangan ki. Bapakmu ki sing gablek apa aku tak takon. Gong. Ngapa? Kowe iki ngopo mentanteng barang iki? Nek ora wani ora cerewet. Bapak lho Tru iki. Iki sing duneke bapak. Bapak ki tak sembah. Bapak loro tak presake. Tak tilaki tak gawake intip. Men bapak ki aja nganti kena apa-apa. Saiki bapak dunek-uneke. Ora semanggan kowe bol. Lho. Bol piye? Jenengmu Baladewa kon ngundang apa? Jeneng Baladewa ora gelem diundang bol. Kon ngundang ambeien. Wes.
Bagong kurang ajar tenan. Wis meneng tro, nek rawani metu sing ana. Kono metu sing aku tak metu keri. Aku nek marem tak metu. Kaidan ora. Ngene Mas, kowe aja suya-uya karo bapak. Kowe nguneke bapak wong kene Gedibar 17 wong oleh nyolong mripat. Bapakku ming batur. Nyatane ngono. Kuwi disawang saka ngendi? Aja ngawur kowe. Bapak ki nek disawang lahir pancen kere. Pancen Gedibar 17 wong oleh nyolong mripat. Ning batin bapak kae dewa. Kae Sang Hyang Ismanta. Salah. Salah, ha? Ismaya. Ismaya apa Ismanta? Ismaya. Kuwi ning KTP ki Ismanta. Kuwi sing salah sing nyatet KTP. Ora positif wae takonane Semar. Kae Sang Hyang Ismaya, Ismaya ta? Ismaya. Kae kangane Bathara Guru bol. Kowe iki nek piknik pol-pole arep nganggo derajat pangkat, arep kowe pol-pole nganggo kaya ngono kuwi. Kowe iki nganggo mekutha, nganggo sandangan sarwa apik pol kowe nek piknik ming nang mall, ya ta? Aku nek piknik iki pendak minggu nang kayangan. Aku nek omku. Lho, om sapa? Om guru. Wong kaya adine bapak. Kowe aja ngece karo bapak ditonton saka batin kaya ngono. Saiki aku tak takon karo kowe, Mas. Tak takon karo kowe. Kok dadi kowe kok seneng-menang karo aku ki? Maksudmu piye to? Kok kowe seneng-menang karo Bagong, ha? Bareng kowe saiki wis istol ketekan kentukan derajat pangkat, kowe karo wong kawula cilik ngene iki ngidak-idak sampe nakmu dhewe. Mbok kowe eling, kowe mbiyen ki aku sing dadi tim suksesmu. Kowe sapa ning omahku, Bagong? Kowe nek ngentoke swara 40. Kene iki tak gawe toilet. Saiki kelakon apa? Ora, seprene aku ya ming mancik watu. Karo kena banyu sithik-sithik kae. Nyes, nyes, nyes. Jiji kok ora. Aku ming nagih Baladewa. Kene iki tak cor, kene iki tak aspal. Wah, kowe iki arep magang. Janjimu muluk kaya dara kekalangan. Ning bareng dadi mlenyek ora ana gunane. Tur kowe aja ngece karo kawula kaya ngene iki. Dume sampean duwe derajat pangkat, dume sampean duwe kelungguhan. Kowe ngece karo para kawula kaya Bagong ngene iki. Aku njaluk wektu sak jam, tak nglumpuhke kawula. Kowe tak demo jengkelang kowe bal. Akon piye? Ngamarta ki dari rakyat untuk rakyat oleh rakyat. Demokrasi nang kene iki. Kekuasaan sepenuhnya iki di tangan rakyat. Sinuwun Darma Kusuma mula tak jak salaman, kuwi ora nesu mergo dhek ngerti aku lebih tinggi derajatnya dibanding dia. Mergo dhek tukang ngomong aku, dhek sing ngayomi aku, dhek sing nesui karo aku. Aku juragane. Ora ketap-ketip kowe. Kowe ngejak dialog mungsuh S2 ngrekoso kowe. S2. SD ora tau lulus kok. Pirang tahun SD kon? 8 tahun nih. SD nunggak ping pindho lho. Aku jepret gurune. Oh. Kurang ajar ayo gurune mureng-mureng. Ora seru kok. Minta tarik tik ngono sak. Ora kurang ajar iki. SD kok wis wani jepret gurune. Diajari Semar ya mbiyen. Diajari Semar ora. Ayo Mawang Sulan. Jane sampean ngejan apa? Wah, panuswane jajalan. Kowe saya ngino Mananata Mantu Prabu Baladewa. Saya ngias Mananata Mantu Prabu Baladewa wedo. Ayo, neng kene tak gawe sayembara. Sayembara napa? Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadhetene Baladewa nang boyong pustaka jamus nang Jimat Losoto. Piye kuwi le omong kowe? Ala tak balik saya berjadi jelek dia. Balon-alon waktune isih sak jam kok. Isih sewengi kok. Sapa sing cilik gedene sing kuwi kadhetene Baladewa? Menang boyong pustaka jamus nang Jimat Losoto. Tro? Aku ditantang itu. Wani ora? Jujur wae nek omongan wani aku. Nek gelut jujur wae. Ora wani. Ora wani kok dadak delangap-delangap ucape. Nek sampean nantang karo aku, oke, ora
masalah. Semono uga aku, Mas. Semono uga aku. Kowe iso gawe bali Bagong, nek iso nglangkai kuandane Petro. Ayo, walaisen. Mungsuh wong cerdik. Wong edan Bagong. Tak kira nek wani tenan jebul kakangne sing didu. Men ndak meng ketengok. Nang Petro niku napa-napa dikuasai. Wau disangoni Semar ya sing gawa Petro. Dhek jajan ya kula ming turan. Ora tak patekke. Ya iyalah saiki karepmu piye? Pokoke sinuwun ajeng maringake sinten kemawon monggo ning gandhen iki wis dadi gegeran kaya ngeten. Ngibarate kaya dene kriwikan dadi grojokan. Petro wis entuk mungsuh. Jane sing kula incer dudu Prabu Baladewa. Sing mbok incer sapa? Petro niku kakang kula, Baladewa kakane Kresna. Kakang mungsuh kakang, Adi mungsuh Adi. Ha, itu baru jos. Bagong, Ora demek-demek arep gelut to demek-demek. lah nek kowe pancen wani karo aku ayo. Nek ndi papane wong neter kadigayan? Lho, sampean krungu lho kula rasane. Lho, krungu wae wong cedhake kaya ngene kok. Oke. Wajake nyepelekke. Koko Prabu kuwi wong getapan, aku ki wong sareh. Aku ora tau iso nesu karo para Panakawan. Ning iki kudu nesu. Iki wis gegeran kok. Lah terus Petro mungsuh Prabu Baladewa, sampean kudu mungsuh aku. nek kowe mungsuh aku ora imbang. Aku ditambahi watu. Ora omongan karo kowe kok marahi mangkel to. Mangkel ning seneng to? Mbah. Ayo. Ada. Ayo to, nek guyu ki rasa larang-larang wong edan. Gene guyu. Nek kowe mungsuh aku kowe kalah. Sing kandha sapa? Hah? Lho, aku duwe pusaka. Oh iya ya. Senjata Cakra tak tamani senjata Cakra mati. Kowe sadurunge namani senjata Cakra, tak babet nganggo benda mati. Aku ora iso mati. Weh, sing ngomong sapa? Aku ki ora iso mati. Kok iso? Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma kuwi panguripane wong mati ning Durung Winanci. Aku nggawa Sekar Wijaya Kesuma dipateni ora iso mati. Oh iya. Terus kowe tak tibani senjata Cakra dies. Lo mati. Iya. Terus sampean nggawa Sekar to? Iya, aku duripke. Lho ora. Kok ora duripke? Lho, mungsuh kok kon nguripke ki piye? Mungsuh mati ya wis ora gadak rasa gadak diuripke. Wah, cilaka iki. Lah wis rasa perang. Lah piye sida ora? Ora wae, aku ora iso urip kok. Aku kira dungkuli kembang kowe uripe angel. Arep wis dioyok-oyok ra gelem urip. Wis rasa wae. Malah rugi. Tiwas mungsuhe mempeng kene ra urip bae. Baul. Ora iso ngapa-ngapa pisan. Bagong aja edan, Aja kaya bocah cilik. Nuwun sewu sinuwun. Kula nyuwun pamit nggih sinuwun. arep menyang endi? Ngelekke Petro. Sinuwun Mandura menika juragan kula. Menika pepundhen kula niki wau jane tak kira gojek jebul tenanan. Kula nyuwun pamit kula tak medal jawi. Ngelekke kalih Petro aja nganti wani karo Sinuwun Prabu Mandura. Iya Bagong aja kaya bocah cilik. Nggih matur sembah Sinuwun Darawati nyuwun pamunten nggih ming gojek. Ora apa-apa Bagong. Aku ngerti watakmu. Nggih. Wis kana ndang metu. Nggih nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati. Dewe kudara nyuwun pamit nggih. Iya sing ati-ati Bagong. Janaka kula nyuwun pamit. Iya Bagong sing ati-ati. Nurana kula sedaya nyuwun pamit nggih, Den. Iya Bagong sing ati-ati. Iya Bagong sing ati-ati. Aku barise ya, Mah. Atos-atos aman. Nomor WA-mu isih sing iki to? Tasih. Engko tak ping. Iya. Ngoten mawon nggih sinuwun. Iya Bagong. Nggih. Soale Petro niku kandhan-kandhanane angel tenan. Petro niku siji wonge gampang nesu. Mbok bener mbok luput mesti nesu. Ha niku lho kula sing
Marahi ora jenak nek ngejak Petruk nang ndi-ndi. Iki wae jenengan nggih pirsa piyambak to karo Prabu Baladewa kok wani Petruk niki ora jajal. Iya Bagong nggih. Mula nek mboten kula elekke ndak ora mendho. Iya. Mergo Petruk niku sing diudeni ming siji. Sapa? Kula. Iya. Moko nek tak kula kene, "Truk, ora kaya ngono." Mesti mandeg. Iya Bagong nggih. Para iya. Pun nggih, Den? Iya sing ati-ati. Pun nggih, Doro? Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den? Iya sing ati-ati. Doro kula pamit. Iya sing ati-ati, iya sing ati-ati, Bagong. Tenan lho, winginane niku bojone ora ngerti apa-apa. Cucuk ember kali Petruk. Nganti tak elekke ana apa Petruk ora anarkis. Niku nembe didelehke embere. Lah kaya ngono ki mengko entuk hukum saka Praja Ngamarta Bagong. Lah nggih nek wonten sing ngono ora malah kewirangan to. Iya. Pun nggih ngoten mawon mung ngabari kok niki wae. Iya. Ampun ngantos enten napa-napa. Iya, Pak. Sareng pareng-pareng. Piye, Den? Iya. Pun nggih, Gus? Iya. Dara? Iya, iya. Pun nggih, Den? Iya, Bagong, iya. Kapan kae? Kapan? Boten sida, Dik. Nggih, Dik. Tanggane tuku lemari es. Petruk nesu. Lemarine dibuang jaba. Jare dikira ngiming-imingi. Wah, jan. Mbok kowe terus sakulae doyan iwak wedhus niku lho. Iya, mbok yo dipenging. Nanging wong kula pengingane sing ngejak jajan kula ya. Lah ya wis. Atene kula ora madang nek menging. Iya iya nggih. Pun ngoten mawon sinuwun. Iya iya sing ati-ati. Ana nggih? Iya iya sing ati-ati. Pun nggih? Iya sing ati-ati. Iya sing ati-ati. Barang iya sing ati-ati. Nganti jengkel kula niku karo Petruk janjane. Ora janjane kuwi iki ngopo? Ora tanggap-tanggap. Wis dipamiti bola-bali kok ora ana sing menehi blas. Mbok disawangi lho cangkeme nganti garing. Karo abdine kok Bagongnya 10 nggo tuku es ngono. Bagong non Ratu Siniwaka ora nggawa duit. Waduh. Sampeyan yo ora? Ora. Walah tipis kabeh. Ora duwe. Alah rung ngomong. Bagong so tak paringi ning Karang Kadempel bae. Ma, Lun. Masa ora? Wonten gangsal welas. Hah? Wonten gangsal welas. Tak jubuhe 5.000 entuk. Mengke arisan. Rasa melu, arisan ki nggo ngopo ora. Engko nek entuk terus mlayu. Rasa urunan nek apun. Oh. Oh. Rupane elek. Medhit. Para iya. Para yo. Ra yo. Rang petak dasmu bener. Kowe Patih Handakawana. Inggih, Ki Lurah. Walah, kowe kok isih ning jaba iki apa? Mriko kebak. Kowe nggodhe 300 lho. Kae, apa memper kae? Patih kok jaluki dhuwit kae lho. Gadah, Ki Lurah. Ngene tak silih. Ngunduraken benjang menapa? Njaluk Kresna. Oh nggih. Ngestakaken dawuh. Wong edan, batur kok kaya ngono kae kok ya uripe awet ngono lho. Lah wong ratu kok nek nganti krungu wong pirang-pirang ya isin to Werkudara. Kresna kok utangan Ndakawana kuwi lho. Mongko sing njaluk Bagong ora urus kuwi. Wah, Bagong pancen kaya ngono kae. Iki tumenggung sapa iki? Kae malah isih njaluk tumenggung barang kae. Anu kula menika wis sak ngaturke jenengmu sapa? Kowe ngerti to aku sapa? Aku abdi kinasih negara Ngamarta. Aku ki wong duwe derajat arep batur ning aku duwe kedudukan. Nggih. Njaluk ditik. Lho. Namung wonten 50 terus kene 50 ora masalah sing penting namun dadi tumenggung lancar ya. Nggih. Munduraken benjang menapa njaluk Werkudara. Oh nggih ngestakaken dawuh. Wah, gecek dase. Buang perkara. Yayi, wonten paring ngadawu. Kelanana kula nyuwun pamit. Amenggak kamurkanipun Koko Prabu Baladewa, Koko Prabu.
ingkang atos-atos mugi-mugi negari Ngamarta mboten wonten lampahan menapa-menapa Prabu.